Acara ini dipersembahkan oleh Pandoyo. Matur nuwun para tamu sedaya ingkang hari kalengan dalu menika sampun sami rawuh. Surung donga pangestu kagem jam iki Tika Purnama Yayi major nyaket pun Kakang Diajeng. Ayo, yang kayak apa ngono kok ya aduh. Yayi gawane Jon Yayi. Nah ayo ngene lho. Ning ati wis ora iso kebendu Yai yang ora kepanggih kelawan sirahmu Yai saestu lho Mas. Iya Yai, tresnaku mung kanggo sliramu, kasembadan bengi iki iso sesandingan kelawan sliramu Yai. Ya Allah Mas, ora ana wong lanang ala kajaga sliramu Mas. Anu patenane wis ora masuk iki. Bop. Kok ora masuk piye to? Toprak mbiyen ki ora ana. Ya Allah ini gak enak. Loh, duh pangeran lho ngono. Ya Allah, lihat toprak zaman now iki lho. 2020 lho Mas. Bangga pengiki acara Nadyanto Pahargyan sampun paripurna. Ora kurang-kurang anggere ngucapke rasa syukur nyenengke acara sepekenan. Sepekenane piye to Mas? Loh, buktine ya siki. Oh, buktine iki piye? Piye Mas? Iki. Iki bubur sumsum. Jenang gendul. Hei, bubur sumsum. Jenang sumsum. Jenang sumsum. Apa tegese jenang sumsum? Apa Pak anggere sepasaran sepekenan mesti dikai jenang sumsum? Ngapa? Lah ya aku tekok ki roh ora. Ora. Ya padha ngaku ya roh-roh kok. Tak kirane arep mbok terang. Jenang sumsum kuwi mbalekke balung sumsum bot repote panjenengan Bapa Sularno wis disengkuyung warga sedaya dikai ngene gen sumsume balik gen tambah semringah. Jenang sumsum, jenang kuwi gen tamune jenak anggenipun lelenggah. Oh ngono, sumsum. Sumsum, manten iku nek wis disun terus sumringah. Piye to? Iki digaduk-gadukke wis golek pangan kok, Gus. Nggih, alhamdulillah, Mas. Nonton ulem iki pas iki. Pas piye? SIM, surat izin menikah. Walalah. Jaman saiki lagi iki lho SIM kulo isane akeh kok ngene iki ya lagi iki polisi nonton niku semua ini iki. Nama calon istri lho iki biyen jaman apa jenenge undangan. Leni Yulianti, putri Bapak Sularno, Ibu Yeni, Lebak Tawangmangu Karanganyar. Suami Lis Wahyudi, putra Bapak Warsono, Ibu Sugiem, Gondang Gentong, Karang Pandan, Karanganyar. Keterangan ingin menikah hanya sekali. Wah, tenane. Ya ngene iki lho. Iya, Mas. Masa berlaku sampai dengan seumur hidup. Amin. Cinta pertama dan terakhir. Hanya mautlah yang akan memisahkan. Muga-muga sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirat. Amin. Menjadi amin, suami istri yang saling mensurgakan. Nah, ngene nak. Pengantinnya di mana ini? Lah iki langgire mending ini guys genah. Sing ndi to, Mas? Selamat ya, Mbak. Ya Allah. Alhamdulillah. Selamat ya, Mbak. Gimana rasanya jadi pengantin? Moyo mbok tekok ki ngono ki lha genah. Penak ya, Mbak. Penak nek anyar, penak nek susu ya sedih. Ora padahal kuwi lak bojo, kuwi lak bojo. Aku mbiyen entuk bojoku ya sik dhewe ini ya seneng. Bareng ngerti asline ya peng koyo guwetun. Lah ngapa? Wah, ya bareng ngerti. Lah aku ya ayu lho, Mas. Ngerti sing nang omahe malah koyo kumbane. Lubruk ngono dadi rek kaya ngene iki lemeni. Iki awake dhewe ngatur kaya panuwun kunjuk dumateng Bapak Sularno. Diaturke sing kira-kira jubuh kalian suasana. Iya. Kekudangan apa ya, Mas? Jenengan bawa ya. Ya iya ta mesti ini 6 to. Iki suwe ra sowan rene alhamdulillah bengi iki iso dolan rene sedulur kabeh alhamdulillah. Sami sehat sedaya to, Pak? Alhamdulillah. Amin. Mriki anu usum napa mriki? Usum apa-apa? Lha duduk. Berarti wis padha ae jebule ya. Sami mawon nek ngoten. 6 ya. Iya. Wujudipun among alit gunda
Ya gandrung ki ya ngono kok ya. Apa nek gandrung kok saka kaduan kok dereki. Ya piye ngono lah. Aku ki mah nyaman kowe iki ya. Kaya anggapen aku ki apik ngono wae ya wis bengi iki pokoke. Pak Egung. Mapan ning pangelingan. Agemane para putri anting-anting jangkepe aku ki biyen kelahiran kene kok rumangsamu ki piye? Lebak lho KTP kuwi kene ta wong. Napa nggih to, Pak? Lho, cek sini ya. Lah kok saiki pindah ngono tradiakoni apa kepiye? Iya nek tenan. Iki kok ya. Langgame kuwi anting-anting. Sang Aji Campursari mangresar kan Pandoyo. Oh,
ayune.